Matur nuwun, Mbak Tatin mbok bilih saged nyuwun pirsa karawitan menika dumadi saking karawitan menapa, Mbak? Monggo. Menika nganu werni-werni menika gabungan. Oh, werni-werni. Gabungan. Terus dijenenge apa lho, Mbak? Berdondi laras. Ya berdondi laras. So berdondi laras. Karawitan kok rena-reni. Soale kono sok ngene-ngene dadi. Oh, ati mubeng-mubeng. Sak menika dados tunggal wonten dalu menika dadi lan kompake. Oh, nggih. Ya isih timur kabeh ya kan. Ana pacarku kae. Yang mana? Ambak mung sak karawitan ning ya kena kanggo conto lho, Mbak. Mergo ya ngene iki ketok rukune para seniman-seniwati Jogja. Tepuk tangan untuk seniman-seniwati Jogja selain dalang. Ntar kita sing muda tumaruna. Wah, seneng kabeh. Ngene iki dibutuhke, jaman saiki dibutuhke banget mergo negarane dhewe iki nek ora ngantek dikencengi karo budayawan sekabehane iki bakale ilang jati dirine ngoten nggih, Bapak. Ya. Wah iki mau wis pirang-pirang diaturke ning ya aja nganti disemprit karo Tara lho iki. Nggih. Ora prit lho. Ya, sekiranya jek ana 1 atau 2 lagu lagi ya, dipersilakan. Anu Pri, Gusti Yuda dicaosi lagu apa renane? Oke. Mboten kira-kira skor mas Gusti Yuda. Kersakaken lelagon menapa? Menapa katuran minggah? Mbak menawi monggo Gusti katuran minggah wonten panggung. Gembira lho. Oke, ora Tatin ora nges nek iki. Nggih. Mergo kono ki duwe sedulur nang kono. Dadi tukang nyeweki karcis ngarepan lho maksud iki. Madane rupa. Ayo para penggarong siap. Gembira kok diaturke pamurdan saka beliau Gusti. Menika lagu panutup nggih. Nggih. Mangke ditutup laguku, Pak. Oh, ngoten. Nggih, lagu Jagung Bakar. Iki lagu sing Hamin 1. Yuk, kaya apa? Dindingane. Biro luka. Lele. Mantan kita Saking pundi, Celok? Pengen dolan nang ndi? Ya. Ya. Nggih. Sing lanang apa wedok sak-sake? Pengen dolan nang ndi, Mas? Neng gembira. Dina minggu torne. Kacae. Sampun menika gembira luka. Oke. Terakhir lagu Jagung Bakar. Nggih. karya Ki Dr. Sukis. Nggih. Larasnya apa, Dik? Pelok 6. Oh, pelok. Iki inspirasine tengok-tengok ning alun-alun kidul. Wah. Dadi lagu Jagung Bakar. Yo, monggo diaturaken. Yo. Kalau malam akan bermirasa